nang tangan lho lek megelani wong. Daging guys, lek mengkene. Ya bak gelasmu, bak gurimu ndas kambing. Mulut iki saos kecap mantep buat kerapat bareng-bareng. Guys. Goreng. Goreng iki. Sitok 500 guys regane. Usaha ngene iki pokoke enak iki. Berat iki, Maria anu iki ana pengane ngono. Iya, Dek. Nek gawe ini iki kok carane gawe ini. Lah, gini. Gawe ini iki sinah miso terus ngantem wong. Waduh. Kayak ganda sih kira-kira. Kok yawe malah lemu. Sinah dilongkas ditinggal balik bojone iki. Aku ki wong digawe, dikuasi ke blue band terus disoki iki. Usaha ngene iki lho, engko didol. Sing kepak-kepak tadi lah, metutok-metutok kaya iku sanding-sandinge. Lho, kok ngono kok mekrok. Coba beraya.
ora ana banyune tak kaya ngisor ana banyune ya Dek. Gendut ini kalau awak gendut kan, tapi pengapet kok, ini gitu.